Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam nama budaya, salam sejahtera kangge semuanya nggih. Wilujeng dalu ki masyarakat dusun Sido Becik nggih. Desa Pulorejo. Nggih lan wilujeng dalu ugi Bapak Kepala Desa ugi perangkatipun ugi Bapak Polsek juga Bapak Nan Ramil wilujeng dalu selamat bertugas. Kula kalian konco-konco badhe ngaturaken pasugatan gening-gening manis campur sari semoga Kang Mas diparingi perselintutan. Dikasih perselintutan untuk semuanya yo. Langsung tanpa kita panggil sudah keberiduk ibu. Kena perselintutan langsung munggah. Kula seneng lek ngoten niku Mas. Ngono ta lho. Tanpa kula berteriak, "Monggo Ibu-ibu." Sudah gerak, gak kesuwen lagune penak ayo gawe. Monggo. Nggih. Satu persatu. Nggih Mas, niki langsung kemawon. Ibunya minta gerikis. Atur salame mangke mawon nggih. Dikit tasik pumuanas. Ayo Pak Tu. Nggih. Yuk. Yo monggo. Budi Wijaya seneng aku. Yuk. Lagi. Loh Ibu El kenapa turun? Pripun Bapak? Pripun? Dereng mantun. Pripun iki? Pripun tasik nyuwun malih? Oh nggih. Nggih. Lewung Samboyan Om Jono. Lewung Samboyan kok seneng sih. Ibu-ibu kok jaluk Samboyo. Niki bebek-bebek. Bebek-bebek. Iya, ada bebek-bebeknya satu. Iya, bebek. Nggih yang diminta tumbangi lewung versi Lewang. Samboyo. Ya itu lagu Cina nggih. Lewang. Lah nggih lewang. Yuk, monggo. Semoga The Lewang lagunya Lewang. Wow, semangat sekali ibu-ibu. Terima kasih mami-mami. Antusias banget nggih Om Jono. Ngeten iki seneng kula. Seneng seragame nggih, seneng kula apik. Meyayeni banget. Nggih. Nggih elegan banget. Aku ruame Mas. Pripun? Iki enak aku kok rumangsa koyo leak ing di tengah. Nah, Aman. Oke.
Nggih, sampun dari ibu-ibu PKK. Z. Barangkali dari Bapak perangkat dusun kita kasih kesempatan pripun? Wah, sudah itu Sampun. perjalanan ke sini kayaknya. Nggih, Dari Bapak. perangkat dusun atau Bapak kepala desa. Nggih, sambil menunggu matur sembah nuwun dumateng seluruh penggemar yang sudah hadir no nggih. Nggih, alhamdulillah hadir. Untuk yang request lagu mangke mawon kula baca. Z, untuk hari ini penontonnya full banget Om Jono. Full banget. THC Audio kerja bareng dulure Dewi Audio sebelah kanan. Oh nggih, dulure Dewi Audio. Pak Sutikno Kades dari Kesian Matur sembah nuwun Pak sudah hadir. Piye gepeng dikekno. Pak Sutekno, terima Pak kasih. Sutikno, terima kasih atas gepengnya. Gepeng. Oh, saya tahu yang gepeng-gepeng itu. Si rahasia. Iya, gepeng itu enak itu. Rengginang maksud saya. Nggih, rengginang. Lah nggih gepeng kan kerupuk kan gepeng Om Jono. Terus monggo. Pripun panjenenganipun Bapak Kepala Desa? Bapak Kepala Desa, di Bapak Sampun. Panitia. Oh medal, medal. Oh, ya Allah, Pak. Ini mau support Mas. Yuk Mas. Sik rada ado titik mbek ini. Yo. Budi Wijaya iki Oke, monggo Bapak. Niku. nggih apa? Walang keke. Walang kekek Gending Jawa. Ya, langganannya walang keke Om Jono. Saya tahu Bapak Lurah ini. Saya sudah hafal Bapak Lurah ini. Udah nek mboten endel mboten payu. Nuruti Pak Lurah Merayu riyen. Monggo. Yuk. WK walang kekek. Walang kekek sing mabur ora sida tipe mancing sedulur. Walang kekek mencelok nang tembok mabur maneh mencelok nang bari. Aja ngenyek karo wong wedok ditinggal lunga sedangan mati. Edan kali kula kali arep berang kana wate kan kemati kula kemati yen tak timbang padha apese tak rewangi duduk semar nyamber melok kowe kare wangi tata nomor kare penake ora melok duwe tak suwiri dadi selawe cukup papat kari selikur tak pikiri rame melok duwe ora liwat mancing sedulur. Walang kekek walang kocong
Kini oleh keke sambut diberi pinangkani. Panjang saya panjang Bapak Kepala Desa Berayu. Monggo lanjut. Nama Pak. Z apa? Lagu apa Bapak? Manut. Bojo loro. Sampeyan niku siji gak ngentekno kok kate bojo loro. Entek ae. Cuma lagu doang. Bu, aku jadi celadu ya. Bojo loro Om Jono. Sambil nunggu niku ndelok tak baca dulu. Dulu mawon minta waktunya. Request lagu dari Mbak Eva yang diminta Cinta dari Seberang. Motor Sebaru sudah hadir Mbak Eva. Juga dari Mbak Vilda yang diminta requestnya Deno. Deno, Mama Vida. Nah ini dari Bapak Polo Ibul Sabu Nanggap Dewi tanggal 20 bulan 9 2026 Balung Ganggang Randulor Peterongan. Lagunya yang diminta lah niki PR. Insyaallah ben mawon nggih. Nggih, napa niku? Rukun Asmara. Nggih ditunggu. JPR nggih. Insyaallah besok lusa besok libur satu hari. Cek latihan rumiyin. Karena ini lagu udah lama gitu loh. Nggih, kula tak kulaan rumiyin. Suara ditunggu. Nanti saya simpan kok, ndak saya buka ini. Monggo, beliau yuk. Bojo loro Sumat. Bojo loro. Jenengan bojo temen loro, Pak? Ngatasi loro. Yang keras, kurang keras Pak. Bapak Lurah mintanya cucak rawa. Ya mene lho Pak. Senengane cucak rawa wong iki. Manuk isik ngilang sian Pak. Oke. Mintanya keong racun. Gak sido manu-manu durung wayahe enak coba-coba. Enak dadi keong-keongan ya, Mbak. Enak dadi keong-keongan ae. Iya. Nggih Pak Lurah nggih. Siap. Ora sido manuk dadi keong. Dadi keong. Heeh, Bapak cek geremet. Enak sih gremet-gremet. Nggih mangga Mas. Keong maksudnya. Goyang kembali sama-sama pasukan goyangnya mana? Suaranya. Hai, hai, hai. DJ Arulio. Putih Wijaya. Tangannya di atas. Goyangan bareng. Sama teriak lontrong, lontrong.
kandhane ya. Keong racun sampun. Nggih. Cepet kasih malih. Mbak Meni, Napa manor? ping pisan gak kaya ping pira Mbak Meni? Gak kaya ping 13. Krasa penak lho njaluk nambah terus lho Mas Jono. Gak apa-apa. Kandhane yo. Niku panitia masalah ini. Oke. Jadi yang request dari belakang yo sabar. Bu. Sabar. nggih. Sabar nggih. Nek mboten saged dilayani ten campur sari saged serba-serbi. Sidone napa Mas? Mas, Gino. mantun sing gremet keong racun saiki diganti kawin kontrak. Njaluk dikontrak. Duit. Kandhane kaya. Nggih, monggo. Ajer. Barangkali bapaknya wonten ingkang duit, pengen nembang. Angka ya pengen nyanyi, ngono ngono dirasani. Wonten ingkang duit. Nggih, bapaknya mau? Oke, siap. Siap. Ayo, yuk Nggih, terima. yuk. Kawin kontrak. Loh, Imbu Mas, imbu. Tak fokus cah iki. Nggih saking enake niku wau nggih. Mosok niku gara-gara kepeng. Loh, keropok. Iki gak kena cak guyon cah iki. Oke, durasi waktu tinggal satu lagu. Di sini ada Cinta dari Seberang, juga Deno. Kalau enggak dilayani maka kan Bedayan. Bocoran dari Trans Jatim nek gak dilayani nanggap dewi belum bagus. Percaya. Ya iya tah. Nggih lagune manut Bapak, engko ndak tayub. Tinggal satu lagu, Mbak, nggih. Napa niki? Manut seperti rawe. Tinggal satu lagu, Bapak. Duh, Napa nak? bojo loro lagi. Wong kok sampun. Kok orang sini sukanya bojo dua sih? Nuwun. Yuk, manut mawon Bapak nggih tinggal terakhir. Mesakno Mama Fiksan iki nggih penggemar setia ning. Nggih. Ayo. Oke, yuk dikasih Deno. Oke, bolo. Nggih, nanti bisa ketemu malih dan acara budaya serba-serbi. Maka yuk Lewong.
Budi Wijaya. Terang Jatim. Bungaku tembus tekan kayangan, krungu swaramu, swara tangismu. Ayo merapatkan cukup lautan mengsi, bukit indah ayumu kaya bidadari. Mungkin iso antek embungan lagu, nyeritake gedene rasa sayangku. Budi Wijaya. Bungaku tembus tekan kayangan, krungu swaramu, swara tangismu. Ayo Mas, merapatkan cukup lautan mengsi, bukit indah ayumu kaya bidadari. Mungkin iso antek embungan lagu, nyeritake gedene rasa sayangku. Merapatkan cukup lautan mengsi, bukit indah ayumu kaya bidadari. Mungkin iso antek embungan lagu, nyeritake gedene rasa sayangku. Iso antek embungan lagu, nyeritake gedene rasa sayangku. Terima kasih. Tembang terakhir Deno, request dari Mama Firda. Untuk cinta dari seberang mangke di acara budaya serba-serbi. Gini. Nggih Mas Yono. Jurnal suka ing lawan waspodo waktune terbatas kita bagi-bagi nggih. Dikarenakan lawake niku mangke nggih butuh napa nggih waktu juga ngoten lho nggih. Yuk monggo perform terakhir. Yuk. Ayo yuk. Ya, ya. Tembang saka wetan. Iki lho turu budaya Wijaya. Yo. Oh ya.
beristri dua. Oh seperti dunia tak ada yang punya. Kepada istri tua aku sayang padamu. Oh kepada istri muda I say I love you. Istri tua merajuk balik ke rumah istri muda. Kalau dua-dua merajuk aku kawin tiga. Meski pandai membohong, masih pandai gambaran, oh tetapi jangan sampai apa tembaran. Istri tua merajuk pergi ke rumah istri muda. Kalau dua-dua merajuk aku kawin tiga. Meski pandai berbohong, masih pandai temberan, oh tetapi jangan sampai apa jatah darah. Budi Wijaya iki. Jose. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sejahtera.